Jalan jekleng dados. Garingan sih, gue nek pas gendalan dekleng, ya gue nek muni kabe. Kanyatan jemane jemane ten, ono kiai nyambi dalange lotenan, ki pintara arani seragende celoe, ki sengsem para kang miar sake. Gleng, wah, dalange degleng, degleng dasmu ya. Matur suwun karo kanca-kanca Argo Sedayu streaming, live streaming dadi saged diulang kembali ya. Matur suwun. Awet kedua nduk coba. Haja lali susu jepane. Hop, iki wis pas dadi anak jaine susune jos. Yo. Lanci samsu kuwi udut karo mane. Hop, lek sing blas ora enak iki. Iki tuku dhewe kok cah sah. Ya ora apa-apa. Kelepas klepu sedute karo nyeruput wedange lirak-lirik karo sindir neng sandinge. Dalange dekleng. Dalange dekleng, dalange dekleng, dalange dekleng. Dan, hah, semangat gandeng ya semangat ya. Ijo ledek bengi tak kayak aneh, ndak malah nesu. Marta kena nesu terus medeni uang. Nah, ndo, iki jatahmu khusus go Marta liane rasa. Jadi iki sekor duite Pak EDW gandeng. Membengi sing nyambut gaya berkonot. Gawa sindir ini malah puasa. Nah, ini kayak Mbak Marta khusus. Soalnya membengi ora melu, do jajan kabeh dong.
tak jajak kelan tak 300 to. Heh. Ya wong lanang-lanange njaluk. Cintake wedokan-wedokan kuwi kok.